Tapi nek wong elek urip ku kaya mati. Wis ora kanggo blas. Makane kam min hayatin mautun wa kam min mautin hayatun. Enek wong ketoke urip tapi kaya mati, enek wong mati tapi kaya urip. Contone para kiai, para ulama, para sesepuh Wali Songo itu sudah 300 tahun lebih meninggal dunia, tapi sampai sekarang orang masih butuh dengan Wali Songo. Buktinya apa? Kula panjenengan tasik sering ziarah teng Wali Songo. Donga mriko. Nyapa kok gak donga ning kene? Kan padha ae cukup. Jere kurang mantep nek kan ning ngandinge kuburane Wali Songo. Iku berarti nunjukne lek awake dhewe percaya masih mati kaya urip. Sementara awake dhewe duwe kanca gak patek apik, akhire urip kaya mati. Sampai kancane bingung iki jane mati apa urip. Diarani urip ora nyapa-nyapa, diarani mati ngentekne apa-apa. Nah niki repot. Menurut saya punika kula panjenengan niki hadir teng mriki dalam rangka silaturahim sithik akeh muga-muga ana manfaat yang dibawa pulang kan begitu. Nah, karena wong niku kabeh mesti mati, tapi ana wong sing ora bakal mati-mati. Pertama sing tiyang sing berjuang. Wong sing berjuang itu jasate wis mati, jasate dikubur, tapi karena kebaikan yang ditinggalkan berupa amal jariah atas nilai-nilai perjuangan, wonge mati tapi jik kaya urip. Bahkan akeh tiyang sing uripe berjuang, wonge wis mati tapi jik iso ngopeni wong urip. Ya contohnya Wali Songo niku teng Ampel itu ada sekitar hampir 5.000 orang yang berjualan di sekelilingnya Sunan Ampel, yang juga mendapatkan nilai keberkahan secara ekonomi dari Sunan Ampel. Padahal wonge wis meninggal. Awake dhewe saiki urip, kira-kira wong yang menggantungkan kepada diri kita nilai keberkahan berupa peningkatan ekonomi ki ana pira? Ya sakmono kuwi apike awake dhewe. Maka khairun nasi anfa'uhum linnas. Saat-saat wong sing nduweni manfaat kanggo wong liya. Wong lek uripe berjuang, mati bae tetep urip. Presiden Soekarno niku mati, tapi sampai saat ini kaya urip. Karena apa? Karena selama hidupnya Presiden Soekarno itu selalu berjuang, sehingga orang selalu mengenang atas jasa-jasa Presiden Soekarno. Saking kaya uripe Gus Dur, Presiden Soekarno. Niku lak awake dhewe teng pasar niku jek kathah didol fotone sinten Gus Dur, fotone sinten Pak Soekarno. Lan payu ya laris. Lah jenengan jajal foto mesem digowedhekne gone pasar didol kira-kira payu apa ora? Hah? Payu ora payu berarti sampeyan niku ora urip. Jek urip kan wis ora payu apa maneh. Mate. Makanya ngakeh-ngakeh silaturahim ini bagian daripada supaya kita ini ben tetap urip. Ngoten niku. Lha sing pertama sila perlu wong ben gak mati-mati napa sih? Duweni anak soleh, sing anak soleh gelem ndongane tiyang sepah. Niki makane tujuan daripada orang hidup wa waladun sholihun yad'u lahu. Wong duwe anak soleh sing iso napa ndongane tiyang sepah. Para rawuh ingkang hormati, dadi wong apik niki merupakan salah satu parameter atau ukuran wong manfaat nggih maksud kula. Tiang manfaat niku salah satu parameter atau ukuran tiang niku sae. Sejauh mana nilai manfaat orang tersebut, ya sejauh itu pula nilai kebaikan orang tersebut. Semakin banyak nilai manfaatnya, maka semakin dia itu secara ukuran manfaat tiang niku sae. Makanya wong duwe jabatan karo wong gak duwe jabatan, apik pundi? Apik pundi kira-kira? Pak kepala desa karo gak kepala desa apik pundi? Kepala desa. Kepala desa. Wajib kepala desa Pak. Karena apa? Karena wong biasa masih ahli ibadah, tapi nilai sosialnya dia kurang. Manfaat secara sosial dia kurang. Sementara kepala desa duwe manfaat kanggo wong sak desa. Camat begitu. DPRD juga begitu. Seterusnya bupati, gubernur sampai presiden. Niku kuwabe tergantung nilai manfaatnya sak pira ya disitulah nilai kebaikannya. Semakin tinggi dan tanggung jawabnya serta nilai-nilai manfaat yang diberikan kangge tiyang itu berarti nunjukne tiyang niku saene nggih sak mboten niku.
Makanya jenengan sami niki kudu seneng lek enek wong kok manfaatnya kudu seneng. Karena apa? Berkait dadi wong seneng karo wong manfaat, awake dhewe niku nggih oleh ganjarane padha karo wong sing gawehi manfaat. Jadi lek teng hadis Kanjeng Nabi niku insyaallah lek boten keliru man jahaza faqad huza. Wong sing perang iku wong sing mempersiapkan peperangan itu pahalanya ya padha karo wong sing melu perang. Jadi jenengan pengen oleh ganjarane kaya presiden, masa jenengan boten saged dadi presiden pamane nggih ya. Iso piye carane milih presiden sing apik. Sampeyan gak iso dadi bupati. Piye carane entuk ganjaran kaya bupati? Ya milih bupati sing apik, sehingga nilai kebijakan yang keluar dari bupati berupa kebaikan jenengan sing masih ora dadi bupati entuk ganjarane sing kaya bupati. DPRD juga begitu, memilih DPRD yang baik itu ketika DPRD-nya berbuat baik itu jenengan ya untuk kebaikan yang dilakukan oleh DPRD. Makanya man jahaza faqad huza. Wong sing mempersiapkan perang iku hukume kaya wong sing melu perang di dalam nilai kebaikan yang dilakukan oleh orang yang perang. Jadi penak awake dhewe niku dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad ora mesti kudu dadi apa-apa tapi iso nyapa. Para rawuh ingkang kula hormati supaya niku hadir teng mriki wonten Gus Muklas niki wau saking Pondok Anur niki Kyai Jambait selaku Dewan TPQ Banyuwangi napa jenenge lah. Sudah terus hadir malih niki nembe dugi Gus Rozi niki saking Pondok Darul Manja, Pondok Pesantren Darul Manja Primor. Niki Ketua RMI Banyuwangi, Robitoh Mahadi Islamiyah, Asosiasi atau Persatuan Pondok Pesantren Kabupaten Banyuwangi. Niki lebih dugi niku. Nggih sami karo Pak Ji, Gatot lebih becek. Bukan ahlinya. Mulai saniki wong wedok niku wedaan sepisan niku iso kakuping 9 barang. Nah niki musim, tapi dirungkas jenengan ampun usah khawatir mlebu bulan Suro nggih. Kurang kira-kira nggih. Oh, nggih. Terus jualan suara, terus mlebu suara biasanya mboten matur ya. Niki ya. Antara gak ada tamu mboten matur nggih. Nyapa to jane. Niku napa terjadi lho mboten enten jane. Dadi nek mantenan sunatan ngedekne omah niku mesti golek bulan-bulan sing liyane sura, tapi begitu mlebu sura gaene sing wani. Tapi nek bayen kok iki repot. Mestine ya aja wani pisan apa dipupuk aja dhisik mlebu ngenteni bar sura. Ya, kula nek gak ada rencang nek ngerekne acara mesti sura. Tak takoni kok sura boten enten saingane. Hasilnya kathah. Tapi boten niku. Enten pakeme ngerek tiyang Jawi kalau kula panjenengan Jawi dadi. Para rawuh kang hormati termasuk berpolitik itu adalah bagian daripada supaya awake dhewe niku dadi wong sing punya nilai manfaat lebih. Jadi kiai ini mboten kok mesti mulang ngaji, Pak. Jadi kiai itu sakit di mana saja, apa saja pangkat jabatannya, yang penting kafah dan soleh di bidangnya. Jadi kan jadi petani kiai petani sakit piye? Sing penting aja maturi galengane kancane. Ojo gampang ngeriti rambane kancane. Ojo gampang duduti parine tandurane kancane. Gampang nulung petani liyane. Jadi pedagang sing kiai iso piye carane lek nimbang ojo gampang dibandoli karo waduh. Wonten ulama enten kiai niku zaman siat tapi zaman saniki pun boten enten. Niku setiap kali mantun ditimbang niku dilap malih, Pak. Enten sing tumbas dilap sampai resik, mantune didamel nimbang. Padahal pun resik, mungkin enten tiyang tumbas malih dilap malih sampai resik didamel nimbang. Niku kancane takon, lha kan resiknya apa? Saya tidak mau ketika nanti ada satu debu yang menempel pada timbangan saya itu memberatkan timbangan kebaikan saya di akhirat nanti. Ya, saat ini malah beredar jajaran pitik dikopo di sini kok ya. Enten ya, anu ini kalau TBA ini dikopo timbang tempo timbangan. Maka tuh adol deli dirune dicarung ada campur wedi macam-macam. Waktu ketok munjung jerune kosong. Ya,
Para awik kan berpolitik ini adalah bagian bagaimana supaya kita mempunyai potensi kebaikan lebih. Karena enek perkara sing ora iso dilakoni kecuali harus masuk di politik. PKB ini memberi nilai manfaat kepada masyarakat. Partai-partai yang lain juga memberi nilai manfaat kepada masyarakat. Kebetulan kula Kaji Gatot, Gus Fikri, Gus-gus yang lain ini berada pada naungan PKB karena kita melihat silsilah yang jelas pada PKB. Awake dhewe ini tidak hanya berjuang untuk partai tapi kepada nilai-nilai akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Meskipun saat ini PKB juga tidak bisa berdiri sendiri, PKB juga membuka open partai. Artinya PKB juga menerima siapa saja ingin masuk ke dalam partai. Krono ngapiki wong iku gak kudu dadi wong ngancani wong apik. Bahkan yang paling penting adalah piye wong sing ora apik iso dadi apik. Carane piye ora cuma gak kena cuma dikai dalil qala ta'ala qala nabi. Tapi ya kudu dirangkul, dijak ngopi nggih. Dijak mlebu. Makanya niki PKB, DPC PKB niki termasuk sekarang mencari caleg ini ya caleg yang tidak dari unsur muslim, Hindu, Kristen, nopo semuanya kita ajak. Karena apa? Karena konsep kita untuk membangun ini tidak hanya terpaku kepada nilai-nilai lokal tapi secara nasional bahkan dunia. Artinya PKB ini terbuka rahmatan lil alamin. Jenengan doakan mugi-mugi jariah para kiai yang mendirikan partai ini bisa terus istimror langgeng sampai ila yaumil kiamah. Konsep hari ini adalah sambung rasa. Sambung rasa itu artinya piye to? Sambung itu artinya gandeng rasoi perasaan. Jadi muga-muga kanthi hadir kula kalih Gus-gus, kalih rencang-rencang, kalih Pak Haji Gatot sedang yang turun ke kecamatan-kecamatan ini mudah-mudahan enek koneksitas sambungan rasa perasaan kula kalih panjenengan. Sing selama ini mungkin kula krungu jenenge Yunah iki tapi Yunah nggih. Sinten? Yudon. Yudon sing pundi Yudon? Iya niki Yudon. Kula kan selama ini krungu jenenge jenengan ta Bu? Yudon bolak-balik diomongne Yunah Yudon. Iya Pak. Hari ini saya ketemu jenengan mungkin krungu jeneng kula, krungu jenenge Kaji Gatot. Hari ini kita bisa ketemu, saged kepanggih, saged salaman, saged bertatap muka dalam situasi kondisi yang luar biasa ini. Nggih muga-muga kanthi ketemune ati kalih ati niki ndadosaken kebersamaan keselanjutan niki langkung saene. Nggih. Niku mawon. Tidak ada niat-niat yang lain, mboten enten kok kula pengen sampean pek dadi mantu, ana mboten enten kula. Tapi nek gelem ya ora apa-apa. Nomor aku wis ada. Niku. Nah, mboten enten. Sing paling penting piyambake tumbuh ketresnanan antara kula dan keluarga besar niki kalih panjenengan sami. Dan memang kita selalu harus sering ketemu. Kalau ketemu yang niku insyaallah ndadosaken langkung saene ke depan. Kalau kita cakap semanten mawon ya, kalau niki pidato ning ngarepe ketan boten saged suwi-suwi Pak. Saya setuju. Dadi sing diomongne apa pikirane rono. Dadi niki anu niki. Jadi termasuk godaan saya ketika pidato ning ngarepe ketan. Pun kalau kita cakap semanten pokok intine niki silaturahim. Saya mewakili saking Dewan Suro, mewakili dari Partai PKB sekaligus menjelaskan bahwasanya berpolitik itu adalah bagian daripada menebar kemanfaatan yang lebih melalui jalur kebijakan di jalur kekuasaan. Maten mawon pun. Dan yang terakhir mau saya sampaikan, ingat tanggal 14 Februari ya, itu akan dilaksanakan pemilihan legislatif, pilihan DPR di DPRD provinsi, DPR RI, DPD dan pilihan presiden serta wakil presiden. Monggo mungkin dipun pilih calon-calon yang sudah ada dari Pedaterus ini. Siapa yang sudah ada? Berarti Bu Ina, beliau putrinya Pak Haji Gatot yang insya Allah juga akan mencalonkan. Mohon barokah doanya ya. Mugi-mugi dipun ridhani kali Gusti Allah tambah manfaat, maslahah, barokah ya dunia akhirat. Dan nanti diteruskan pada tahun yang sama pada bulan November tanggal berapa nih? November tanggalnya lupa loh. Itu juga akan dilaksanakan pemilihan kepala daerah atau pilkada. Nanti juga akan menghasilkan pemimpin yang amanah.
dan juga memberi nilai dampak yang signifikan kepada masyarakat Banyuwangi. Kula kinten cekap semanten wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.